Wong kalipan lo jeluk nuntun no, ora iso monggo mulai. Kelio cekli to, cekline, ceklane. Ayo Rene. Om, iki lo bagian 6 nyekel. Bagian 6 nyekel. Ayo sing kendel iki lho, ayo. Ayo. Ayo cekli. Ayo. Glut glut. Ayo Om, ganti su. Tala ini gini. Glut ora iki. Ya, tak kalah. Jangan apa-apa. Nek balas orang ya. Nek tetep. Set. Tak kalah. Kan kalah terus.